Sapa ngomong? Kata ngarep. Panitiane lho sampe amit-amit jabang bayi. Arep mlebu wetenge. Ngenyek iki. Mbak Lurah, iki warga ndi iki? Yo Warga Mulyagung. Nek sesuk pindah. lho nyapa kok iso pindah lho. Pindah cedak-cedak kene iki lho Mas. Lah, kok rumah maju. Nembang koso dikene. Lah masalah kowe nembang ra kesuwen kaya aku yang seneng nadane apa tek langsung ngangkat. Lah kono ngomong amit-amit jabang bayi iki lho. Lah petuk demit apa piye? Lho, kowe iki kudu demit lho. Lah apa? Iblis. Ding-dingane Mas. Oh alah. Sinden iki sisi. Crossing is a terrifying. Apa iki lagu iki? Sek tur. Usah. Bagi kendang urung iso ngene terus iki. Ya pemanasan. Ya ora iso ya